Nggih. Nika sampun katuraken ilange gelang kalung. Tekno. Ayo ilang tenan lho Mas Anas. Ilang. Nang. Mbok bilih wonten request malih ngaten, monggo. Kersakaken gendhingipun napa? Mbah Kung napa? Sampai teh. Nah, sampai teh. Ayo Bu, pun kasih monggo. Apa ite apa kowe tresna tenan oh ite piye kok sampe tresna kundo nyo akhirat aku sampe ya piye ndo ente aku weling aja nganti lali meleng apa ndo ente kang kandakno cahayu sok takane omahku dina siji loro wolu telu pitu oh ente piye kok sampe apa mungmu wiwalemu aja nganti keliru iya ente bakal tak estoke aku pamit kesampe aku piye oh ente gak kuatir sok ketemu alhamdulillah pun aturaken Mbah sampai ente nadyan sak pupuh mugi dados renaning penggalih panglipur panjenengan
Lan sedaya para kadang ingkang teksih kepareng mirunggan dalu menika wonten dalemipun Raga Mas Haryanto dalasan Ibu Setyaningsih ingkang dalu menika dipun relay kalian Reok TV channel ugi Demang channel. Datan kantun audio productionipun Putra Galuh ingkang dalu menika ingkang kepareng gantaraken dimanggaken monggo napa ingkang badhe katuraken napa Mas sindene Pak monggo monggo Nduk Ayu Ani ya bawa apa ngono to Nduk bawa Ketawang Kasatriyan derek di program kok ya sing pun di program mawon monggo jenengan bawa napa ngaten ingkang mangke lagonipun mimpi monggo palarne ya Pak dipalarne ngambara ing ngambara ing hawang bebasan tanpa tungkol ngumbar gagasan satemah kinawa
Ngimpi tenan iki. Ya, ya. Wah lagi jam 10 karo mangsaku. Teko jam 09 lagi main sak jam. Jenengan iki mangsaku ya. Ya. Lah sing mirengne sinten? Lho, kata Mbok jenengan iki pripun to? Di live streaming niku kathah lho, Bu. Live streaming niku piyai kathah sing midhangetke. Mugi laras. Ngimpi teles. Ngimpi teles. Ya Allah. Masa yang ini kaya ngimpi teles. Nggih, sampun katuraken langgam ngimpi kanthi kapurwakan bawa pangkur. Nggih. Mungkin dadosaken renaning penggalih sedaya pamirsa lumantar streaming langkung-langkung ingkang kepareng lelenggahan dalu menika wonten dalemipun Mas Haryanto dalasan Ibu Setyaningsih dalu menika ingkang kepareng nimbali para kadang sutresna mugi laras ingkang dalu menika panjenenganipun
Raka Mas Haryanto dalasan Ibu Setyaningsih kepareng sedya tasakuran hamiwaha suta margya siwi ingkang sampun kelampahan winisuda kala wau siang. Mugi-mugi sirat mojo temanten sekalian tansah winanto ing karahayon kawilujengan. Enggal pikantuk nugraning Gusti ingkang Maha Kawasa wujud pratima ingkang kadya golek kencana. Kakung putri sami kemawon gumantung anggenyo kula wentah tiyang sepuh sekalian. Ewen dinten tiyang sepuh utawi Rama saking bendaripun Nduk Ayu Devi Resa Puspitasari. Wiwit kelenggan menika ngantos saterusipun tansah pikantuk sih wilasa saking ngarsa dalan. Gusti ingkang Maha Kawasa. Nggih. Pikirku ya beda ngono. Nggih. Napa laras pelok nika? Menika katuraken wonten ngarsa jengandika sami langgam pamitan. Ibu dinten saderengipun katuraken langgam pamitan kula pinangka pambyawara utawi ingkang dados pambyawaranipun Kadang Sutresna Wira Pradangga dalu menika wonten kilap sakarepatan diagungaken pangapunten. Langkung-langkung kula ingkang ngaturaken mbok bilih wonten duna dungkap saking samukawis saking cubluking pemanggih kula kirangipun seserepan kula dasar kula titah sawantah tartamtu taksih kata salah diagung pangaksaminipun. Kali mengkaten monggo kita tutup sareng-sareng kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo pamitan katuraken billahi taufik wal hidayah waridho walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pancena bojroning ati wingatiku sing tak tresnani nanging kados pundi